Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Kembali lagi motor Muji, Bos. Ki kapan Teng motore, Teng? Nek lo karbone nyet, reget. Piye, Teng? Pesawat. Piye ta Teng piye kok? Reget karbone nyet. Oh, motor kok berngene ya Allah. Iya, dia pengen konten, motor api ji malah motor kaya. Apa bilet nih? Tililit. Ya Allah. Iya lu ngono kok. Kabulasine apa keborosen? Rian cek anu. Boros malah apik ngono kuwi kok. Terserah. Anu kok. Cek. Rimo. Cek, iya menurut Anda, Cek. Bulan apa diresi apane lho, biar ngono kok, Cok. Kok servis motor kapan oleh gilon. Kasar Teng. Ngono. Bingung aja ya. Bingung buat. Ya betul ya apa? Aku ora ngrusak. Kontake ni. Kontake kok kado buat. Dia yang kan batal, ketiwangi batal rusak. Bandit ya. Ban duduk ban truk barang mati rusak. Lah iya, gak rusak. Gak bergono. Piye alpamu piro? Lah aku lho. Lho. Akeh sing golek motormu apa? 100 enek sing tuku. Enek wong kuwi. Jang, pangedho. Payakna cek sama cek. 100 ya. Dolen cek, mumpung saya mantos kok. Kuwi enek kuwi. Oh, Yo mbok kok enek kok. penonton. Gak. Rumah atas dibakar ya. Ya ulah cek. Cek. Kalau 500 dibakar. Kalau cewek jepong emo kok. Mosok mo? Wah. Kalau 500 Dibakar dia mau. Mo. Wis tegang ngene wis kok. Ya Allah. Iya, Teng. Gasar pasang karbu. Wis ta ben ngono ae. Data cek piye kok dirapakno olakno. Iki besi nyet motor baru kok. Motor baru kok ngono. Jajan pasare di. Kene. Ya, jangan. Sampai itu mana ya? Nah. Cek, Wes, Cek. Ojo sase-sase to kok kono. Ben ngono Teng kok. Saya tetep montor ya, Dek. Masalah ada bisa cari ya. Ya Allah. Bisa berarti gue. Tolong Bos. Ki motor Muji ki ngapa Bos ki Bos kok digantine Bos. Gini satu Tuh, cek ojo. Ya, ngamuk ya. Budrek gerak motore ta, wae budrek. Wah, ketoke ujek ora bener aku kowe. Ya, budrek ya wonge. Budrek lho wonge kok. Nyapa aku kok. Oh, ya ora. Aku ora ngrusoki kok. Lah ya wis iki angel. Ya iya. Lah. Ya ora kok. Oh, aku ora tuku kok. Aku ora tuku nyapa. Wah, duwite senele, wis Jawa. Kuwi apa Jawa? Aku ora. Wis tau ngomong apa? Ora le. Wis apa? Tapi tak budal toblok nek kono lho. Karo calo kuwi.
Iya tang bego ora tang nyabu lah ya apa. Yo biar antara rezeki ujek. Bagangane bengkel terus wong. Iya ora apa-apa kanca wong kene bos. Kok bledape to bolamu lah. Manuk datuk. Ya Allah ya. Wis ngono ta. Kuwi kok tapi baru tapi kabulasin gua hasil ora ora ero. Sok. Nek ora beneran bos motor mujek iki. Asli kurang. Kayak kurang neh iki kurang apik. Wis wireng kok ngene lho. Kok cocote mujek lho. Ya Allah ya Allah. Iki Krinan. kok bengkel krinan lho bengkele teng, krinan teng. Guru-guru gerak motor mujek lawan depan. Nah, betul ada panas ya, gak ada motor bujek jerene. Piye ta? Lho, aja ngono, Ci. Motormu iki gape kok ngono lho. Lah, aja ngono, Ci, sabar, Ci. Motormu ben dandan ben menak. Kok yang kurang beneran ah, yang. Gua kurang apa nih? Lagi nih ngocek. Lambur buat lebas bengkelnya jenenge ateng buat kayak bensin teng blojone sing apik ji dandane kabulasin itu tuku anyar leme oh nang rusak bongkar bantrek lho kok ngrusak motor iki teh. Yang ngecek tapi. Truk ini jam loran. Lah lho truk iki lho bos iki kan nyepot ban buat malah dirusak-rusak karo mujek motor. Ya Allah. Uji. Bukan wis golek kowe lho teng. Ya ateng gandarene ya. Waya nyepot ban truk lho. Jam 2 ki adi jumuk truk iki. Wah, wis diwangi tenan ora, kuwi kok mlayu kok. Yo. Ateng guyu. Cok muji ana ya Allah. Kowe kan tukang apa nih, Yan? Omong ngono, Yan. Jalan dealer. Ya Allah, jalan dealer, Jek. Dealer Mas. Jek, jalan dealer, Jek. Oh. Ya udah tinggal kali Neng. Bekale urus sarapan. Itu kan sarapan loh, Ci. Minyak waduh tak iki. Sarapan piye? Ning kono wis tunggon iki kono. Ya tunggu nih wis. Kuwi gak sakei kuwi teng. Lem sego ae. Kupol. Aku ora gede. Aku ora ngono ya Allah. Wah, wae. Kok iki. Ya sabar nih. Sabar nih. Lu aja pucat to Ji yo. Santai Ji. Iya. Sabar Ji, anu kene iki. Dikai kamprat apa? Ya Allah, santai Ji. Kok Ji goceki lho. Lah lho, sing irenge kuwi lho. Leme gak dikerok sih teh. Apa? Dan lah, hawe kae subuh wis ngenteni kok. Ngenteni wonge kok.
Ya ngono ya lur ya. Vlog pagi hari ini saya melihat motor ini masuk lagi ya. Jangan lupa di kunang kerja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.